aja minggat. Wah. Ah. Hei. Wah. Wah. Ah. Hei. Wah. Ah. Oh, biar. Ah. Hai. Loh. Ayo. Wah. Hei. Hulu. Wah. Loh. Ah. Ah. Hei. Ah. Oh. Ah. Wah. Oh. Ah. Iya. Ah. Wah. Wah. Yo. Ah. Wah. Ayo. Wah. Hei, minggir. Wah, Pak. Wih. Idian. Pak. Loh. Pak. Pak. Loh, loh. Ah. Loh. Loh. Wait. Tuyul ah. Ah, ah. Wah. Loh. Ah. Wah. Oh. Oh. Lah. Oh, ah. Wah. Ah. Ayo. Oh. Oh. Ah. Wah. Loh. Dagelan elek modar we. Ayo maju Mas. Ora waspada suwek sakmu entek sangumu. Bongko. Ya ya.
jogetan. Wah. Wait. Awas. Oh. Iya. Awas. Oh. Oh. Ah. Iya. Ah. Oh. Oh. Ah. Hat. Iya. Hat. Wah. Ayo, tangi. Preman batu aji dijarak. Hei. Oh. Ah. Wait. Wait. Wah. Hei. Hat tanda kowe. Ah. Iya, awas kok. Ah. Suramrata Jayamrata. Sayuta mara saketi uri. Ampian kaya wong jala, rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek wuluku salombo. Nyata kowe ngaku prawira, maju kelakon mati dening kowe aku. Piye? Maju para ngarsa kelakon mati dening kowe aku. Walik. Kelakon mati dening aku kowe. Pancen tak walik. Aku perang tak niati bunuh diri. Upama modar mbok wis tinimbang ning omah ya dioyak-oyak kredit. Wong lalu, Bang. Ayo, sapa sing luwih prawira? Lan nyawamu. Hut. Hut. Wet. Hut. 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 Ho. Ha. Loh, awas. Hat. Modiar kowe. Iki premane Sintae. Ho. Ha. Ho. Lo. Wet. Hat. Gedoke. Wah, kowe. Hah? Hat. Gentil. Ayo, nyoto perwira, ora sahindo. Aku ngantem ping 3, kowe ngantem ping 3. Oke. Sopo sik? Aku sik. Aku ngantem ping 3, engko genti kowe ping 3. Aja indo. Siap. Yo. Ngat. Siji. Ngat. Loro. Dian rapopo iki. Ngat. 3. Ganti aku. Aku ngaku kalah, aku tobat, aku njaluk ngapura. Minal aidin wal faidin. Aku lunga ya. Kusik. Yen ora ngantem arep lunga ora. Adate mungsuh tak antem tanganku kiwa, rumah sakit, tengen kuburan. Genah mencelat bolomu. Cangkeme aja omong aneh-aneh to. Ngantem ndang ngantem. Hei! Siji. Hat. 3, 2. Pisan kas. Pecah sirahmu. Tambah gandeng padha yo, pertambahan waktu yo. Nyosi. Lambok iya nyosi. Nyoh loro. Nyoh loro. Nyoh telu. Telu. Papa. Papa. 5. 6. 7. 8. 10. 11. Wah, ampuh tenan we. Ampuh apa?
kanjang tatumu. Yo. Hai. Ha. Woi. Ha. Wah. Ojo minggat. Stop. Bali. Perangi ngono rasa adus keringet. Stop. Bali. Asem kongkleng kok iso ngono kuwi kowe kleng. Kowe duwe daya apa nek ampuh iso kaya ngono? Hop. Bali. Elok temenanan kowe mek guru ning sapa kok iso ngono kuwi? Hop. Bali. Aku gelem aku guru karo kowe, waton aku kok wene ilmu sing ngono kuwi. Iso balekne gaman ngono kuwi carane piye? Ngaku guru piye? Aku ora nganggep kowe gareng kakangku, ning tak padake kaya guruku. Guru. Guru aku njaluk ngelmu, guru. Mergo kabeh mau hop. Bali. Kowe pengen apa? Pengen kaya guru. Jerbasuki mawa beya. Maknane kelakone panjangka kudu mawa pangorbanan. Terus kowe tak ajari ngendhek gaman ngono kuwi waton kowe gelem ngetokke dhuwit 100.000. Lah mbok iya nya 100. Iki malah ora mung 100 ning 200, iki 100 200. Ikhlas lahir batin, ikhlas. Ya. Iki ben berkah dadi kuwi kudu ngetokke dhuwit. Iki kanggo srana mahar ngono. Oke, mundur. Siap. Carane digatekke. Sing sepisan ngedruk bumi ping 3. Wah, pincange ngedruk bumi. Kowe pengen sapa ora? Pengen guru, pengen guru. Awangi. Bariki maca rapal. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Oh, wis awangin le. Bali. Gur ngono iso. Mandura, Mundura. Oh iya, Mundura. Bapak lunga ngedrok bumi sik. Siap guru, siap. Jangan marah-marah guru. Piro ki mau? Sik loro. Aku lalen kok. Bareni. Oke. Iki loro, telu, papat, kliwat telu wae. Siap, angel men ya. No. Maca rapal.
Bapa lunga tapa, terus simbok ditengi wong. Guru, guru, ora mandi guru, ora mandi. Rapamu kleru. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Lah iya anane meteng tuwa mergo ditengi wong. Rapa aja dibantah, goblok. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa, suken lair dadi satriya utama. Oke, siap. Piye mau? Bapa lunga tapa, goblok. Oh iya. Bapa lunga tapa. Iki simbok sida meteng iki simbok. Sida ya nyuk. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. So yen lair dadi satriya utama. Dadi satriya utama. Halo, panahe teko. Halo. Hop! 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 Jangkrik, hop! Aja misuh. Baleke, Baleke. Balik! Oke, terima kasih guru. Kau sungguh baik sekali. Kalau kau baik sama aku, nanti malam minggu ku ajak di belakang BCA. Gasmu pecah ora. Enak. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Hop! Baleke. Baleke. Bali. Oke, gur ngono ae. Iso aku. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Hop! Agak ke atas. Oke. Ke depan. Oke. Menunduk, iya nyampluk gareng. Engko ora kowe. Mung meneng ilmu ini kon bayar 100. Nih duwe gorene. Kowe tak kandhani ya. Dadi wong aja sok ngedol ilmu. Jangan pernah menjual ilmu, apalagi ilmu agama. Ngerti ta? Senengane ora. Ler sapodo miling angulati puspita medhemindak kang warni mitering taman kanon sekar warsi kumenyuting tias boyoto jatuh kromo dieng lunga pasar dieng tukokna payung modho
begegek ugek sadulita nuwun sewu Ndara Janaka kula boten maiben dumateng awrating panandhang teng donya niki boten wonten kaendahan sing ngungkuli endahing katresnan teng donya niki boten wonten tangis sing ngungkuli panjeriting katresnan nuwun sewu Den katresnan niku kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titahipun ingkang awujud uruping jiwa luhur lan menapa ta sebabipun menungsa kok pinaringan rasa tresna supados para titah ing antawisipun jalu lan pawestri saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dados lantaran tumangkari menungsa ing jagat raya nenggih lairipun jabang bayi ingkang minangka penyambunging sejarah kejawi saking menika katresnan dipun paringaken dumateng titah ing pangajap supados sedaya tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna mboten namung bab katresnane lanang lan wadon nanging katresnanipun manungsa kaliyan sesamining gesang welas asih rasa trenyuh guyub rukun samat sinamadan gotong royong niku woing katresnan dados menawi tiyang menika saged bebles anggenipun gagapi lan pinter ngetrapaken mungguing tumindak jagat menika wontenipun namung ayem tentrem bagya mulya merga kesrambah endahing rasa tresna lan malihipun katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang kula lan panjenengan boten saged nampik lan milih sarta katresnan menika boten saged dipun peksa awit rasa tresna menika sipatipun suci. Mila katresnan menawi kangge dolanan, katresnan kok kangge lemeran, katresnan kok kanggo sembranan. Niku mangke saged bebayani lan bilaheni tumrap tiyang ingkang wani dolanan rasa tresna kala wau, Gus. Mangandur lakuning angin gugur agraning harga gur nitoreh kagiri-kiri harag bumi prakempita padula mangamba-amba udan treswar lan lesus mila saklebetipun dika meneng niku manyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos mugi-mugi dika Ndara Janaka kalian Batari Dresanala niku mboten namung bojo nanging bisa dadi jodoh menawi pangeran sampun jodohaken dumateng titah